mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Tapi sama uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Le metu nek pendak akhir. Aja lagi nganu. Lagi berangkrem. Nang ngremi cengelmu. Barang krem akeh gureme gatelen iki. Ben mesti weruh lek kukur-kukur iki sampe. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Dene tenan kowe kurang ajar. Nek tok pitik ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Aku kan ya suka Sentolo. Nah, di sana gue kuno banget jenengi Sentolo. Sentolo orang anggulop. Ya. Nah ya tenang. Kuping gue. Iki pun lunas gih pak. Apa nih? Bayarannya pun lunas. Wes. Terus nasibku bi sesuk. Ayo sesuk. Wila aku iki wes nyuwit anu kak ngabulo karaku rak wes suwe toh. Gih. Ya tur dasari pendak bengi ya wes wayangan. Boyo sekali iki rasane njaluk bayar kan ra popo. Lah maksude ya, terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi? Apa iki? Iki dandang gula apa iki? Mbah. Kowe kok atos to kowe iki? Krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup bi piye? Sido ora iki? Sido no, wis kaya ngene. Ya, salahe dijak omong terus. Dijak omong terus dimarahi lali. Ya mulane meneng. Ya. Aku ora kuat ya nadane. Hah? Tak becake. Aku dadi rakon mergo Bagong lho. Salahe kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Hah? Kurang munggah? Ya enggak tak unggahke. Wes. Wah. Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra ndak duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese sing mikir bayaran kowe iki ora fokus. Anek kuwi ya penting. Wah, maksudnya ra ngatekke omongane Bagong lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Neng Jakarta. Jakarta. Jalan-jalan. Terus semoga Yogyakarta selalu berhati nyaman. Iya, jos mutar kowe Tin ayo. Ayo mikir. Ayo. Katin ki nek mikir dadak nabok bokong. Ora ya. Engko lagu uteke obah. Berarti kuwi ana faktor-faktor kesedak. Ora ya ngawur. Mengar ngematke bokongku to. Ra. Halo. Halo, gak wes. Loro telu. Apa kuwi? Parian. Ha iya terus e. 6 pitu tutuku wae tru aja buat Jogjaku ha? Semoga ayam tentrem selalu. Wah luar biasa iki pancen yo pinter kabeh pinter kabeh pinter kabeh. Oh ngono kok baik hati lah. Lah aku tergantung lawane nek lawane marahi mangkel yo melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel ya aku marahi mangkel opo piye? Lah iya lho jelas kok aku urung apa-apa wis dunekke kan nyokot kamat terus dunekke nangka blonyo dunekke apa meneh mau lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok yo matur Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye aku ya piye nek ra nyinden kok kendile guling ayo kene rumangsane ora apa ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to oh iya ya wis wedian datin ngarep nganggo lendang jian yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso ta? Pan ngalem sithik ngono. Ya, ya sesuk tak alam, sesuk bengi tak alam. Ya. Saiki. Saiki rasah. Ya rasah dialem. Sampe
yang kena lo jaket. Sesi deman tak cerewet. Jenenge nek aja ngersake rompi ya iso. Rompi apa? Rompi kuwi mau lho sing nemu. Ah, rompi kok tipis. Rompi kok kaya saringan tahu. Ya ben isis kok. Ah berarti ngonamu isis saya gawe sih. Sesi deman. Ampun, Pak. Ngono bae bojo kula nek turu niku kaya mblumbang ngono lho rasane. Kok kaya mblumbang maksudnya? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi diseng milirana diseng blender. Eh, apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan rentuk guyu kowe. Ora nganggo basa Jawa ora apa-apa ning basa Indonesia ora usah nyoba basa Inggris. Wah. Senang, apik tenan. Yo. Ayo Tin. Wis entek e, Pak. Wis entek yo golek meneh kok gitu. Tuku telo. Neng sedayu. Teloku kuwi. Jeneng lho. Ah, tuku telo neng sedayu kuwi teloku genah kuwi ora ono. Jeneng dodol telo, Pak. Heeh. Paling ya burik-burik telo. Nyatane ya tok tuku kowe kok. Yo, terus. Kagem Marco Pul. Pura jagat noto. Uh-huh. Salam hum swastiastu. Apik kuwi ya, apik ya. Apa telat gambar kan aku kayak gambare ping to. Yen nek umume niku petelan niku ireng. Kok ping. Dari ngon jabane ping. Nek jerone aku ora tau ngemate. Ora tau ngerti aku pancen oke-oke jabane ping kok. Wong petelot kok. Sing ngomong sapa? Wong sing ngomong kowe dhewe muni. Jabane ping kok. Kula ngangge jilbab ping. Lah jenengan tak mungel nek petelot ping iki petelot apa? Saka dhuwur kapale tak matke kowe ora ning ngisor, kowe ning gladak. Gladak ngisor kae, ning ngisor dhewe ning nggon parkir-parkiran montok mobil kae tak mati kok ana petelot semende. Aku memang muni ngono kok njur. Tok gagas tekan petelot bareng. Lah njur bayange petelot kok ping iki maksude sing ping nggon apane ngono. Anggon kayune kae. Kayune kae nek diongo. Meneng kok. Iya, Rok. Ayo gek dirampok. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon mengono angel ora jaman sanget. Lah aku iki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Aku gak lunga. Ya Robi ngono gek. Ditinggal lunga. Wis kono ditinggal lunga. Wis kono gek domong dhewe. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca iki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Nyoseket sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikaki. Kapan? Mambengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya mas ora ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Ngapai. Lah gini ya ditampani yo. Ditampani ya duit. Jenengan kowe nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nganggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nganggo dalang ya ora piye. Lah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Lah kok oke okay, lho mau Mbok nang kono. Oh, jari Agnes lho. Okey, nyo tambah piro? Tambah 500. 500. 500 ping ngombahi sasi nang omahku ya. Kae lambine ngetel-ngetel. Angel dikucek tenan. Aku wis sambat kok.
300. Oke, siap. Ya. Bayaran iki. Ya. Rasa wes sakon tak sirati banyu kowe. Ngadeg kabeh, ngadeg kabeh. Aku ngembol siji lho iki. Apa? Lah niki? Ora ngerti duit kowe iki. Saya ngerti bapakne. Lenggereng iki piye? Heh. Lenggereng piye? Raiso. Raiso ora sanggereng kowe. Tak sanggereng meneng wae. Lah meneng wae kan ngopo? Ha iya kon nyembang kok kon ngopo? Kok on meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare nek omongan aku iki marahi sengit. Iya, sinden kon majui wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak dalang. Nah, telek. Lah piye to? Kebacut mantel kok dalem Pak dalang. Medun glek wonten jauh pripun Pak dalang ngersakke napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wes ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. No. Kontol. Ulu bis kontol baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Sinten mengki? Ayo sengko gampang. Niki nggih bawa apa langsung? Bawa, sing apik bawa. Ya men rada kepenak yo, Mak. Heeh. Suwe mboten metu ngene iki. Apane? Pemilihan. Panat kula nggih, bawa. Nah, nyalmu. Eh? Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kuwi kowe iki ayune budek. Kok budek? Lah iki mau aku genah omong kowe, eh? Ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok, eh? Mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku iki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetro aku iki omong. Ya nek cetro kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sing. Eh? Nah.